Walah Pak aku wedi. Tenang sik to Le. Ngene. Kepiye Let? Loh. Ngundang jenengku Let. Kurang ajar kowe. Yen nganti tak goco sirahmu merempul pula. Aloh lah Pak. Ngene. Saiki ngene ya. Awake dhewe kan sesama bangsa Yeksa Buta. Awake dhewe ya padha-padha enggak tahu-taune. Aku lan padha lewat kene ya gak sengaja menginjak-injak dirimu ketika lagi bubuk di situ. Ngono. Kurang ajar. Ora ngerti sapa aku kang duweni. Panguwasa ana ing alas kene iki. Ya aku kang diarani Buta Elat Melet. Ya isih duweni kapercayan dening Sang Prabu Dalem. Ya duweni panguwasa ana ing kene iki. Aduh Pak aku kuweden Pak padahal aku iki kan ya gak sengaja lewat kene, tapi nan iki kena sandungan serimpet. Malah ketemu buta ngenek Pak